Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Setu Legi tanggal 13 Juni taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka Injil Markus 7 ayat 1 tekan 13 kanthi jejer adat gaweane manungsa. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994 kawaca Injil Markus 7 ayat 5 lan 9. Mulane wong-wong Farisi lan para ahli Taurat mau padha nyuwun pirsa karo Gusti Yesus. Menapa sebabipun murid-murid panjenengan kok boten nglampahi adat ingkang dipun warisaken dening para leluhur? Menapa sebabipun kok sami nedha tanpa wisuh tangan rumiyin? Gusti Yesus banjur ngendika meneh karo wong-wong mau, "Kowe padha pinter banget nyingkirake perintah Gusti Allah supaya kowe padha bisa nganggo piwulangmu dhewe." Para sedherek ingkang rahayu ingkang nampi sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, desa mawa cara, kutha mawa tata. Prenatan ing tata urip bebarengan iku asil pasarujukan. Lan dina iki kita bakal nyuraos apa adat iku asale saka Gusti Allah utawa gaweane manungsa. Asil pasarujukan ing tata urip bebarengan. Tembung adat ing basa Yunani, paradosis, ateges piwulang saka wong tuwa lan leluhur, kang kawarisake turun-tumurun lan ditampa dadi prenatan sing lumrah katindakake ing padinane. Lan ing Markus 7 ayat 1 tekan 13, golongane wong Farisi lan para ahli Taurat melehake Gusti Yesus amarga murid-muride padha mangan tanpa wisuh tangane dhisik. Nyalai pranatane wong Yahudi. Wisuh tangan sadurunge mangan iku pancen becik ngresiki rereget sing ana tangan dadi ilang. Pitakon marang Gusti Yesus sing ngemu pameleh lan nutuh para murid sing ora manut marang adat warisane para leluhur. Iku mapanake adat kanggo sarana ngakimi lan ngukumi bener lupute wong liya. Wangsulan saka Gusti Yesus mituturi perintahe Gusti Allah iku kudu luwih diestokake tinimbang piwulang saka manungsa. Aja nganti amarga netepi prenatan gaweane manungsa malah uripe ora manut karo perintah Gusti Allah. Manungsa ora bisa urip tanpa adat. Nanging adat kudu katalesake ing perintah lan piwulang sabda pangandikane Gusti Allah. Para sedherek, perkara mangan tanpa wisuh dhisik tangane. Gusti Yesus paring pangandika menawa sing ndadekne najis iku dudu pangan apa sing mlebu, nanging apa sing metu saka ati lan pengangen-angene manungsa. Nyuraos lan niti priksa marang piwulang kang diwarisake dening para leluhur. Iku carane kacundhukake karo piwulang saka sabda pangandikane Gusti. Aja mung manut marang prenatan gaweane manungsa. Ora mung nuhoni lan ngestokake, nanging kudu srana nyuraos lan niti priksa. Supaya sing kita uripi iku perintah Gusti dudu piwulang gaweane manungsa. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Katuran nyuraos, tata cara lan prenatan adat ingkang panjenengan adepi, panjenengan uripi sakmangke. Kaya dene jagongan lan nyumbang nalika wonten ingkang ewuh.
apa iku pancen kudu dilestarekne amarga migunani lan bangun utawa iku wis kudu dititipriksa lan dipun owahi supaya bisa bangun lan migunani ing tata urip bebarengan. Monggo katuran nyuraos lan pandonga. Duh Gusti, mugi Sang Roh Suci tansah nuntun kawula saged kanthi wicaksana nyuraos lan nitipriksa adat kang wonten ing satengahing masyarakat. Lan kawula kasantusake mbangun tata urip anyar kang sumuyut lan ngestokake sabda pangandikane Gusti sanes adat gaweane manungsa. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.